hadir di tengah-tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Sik saurunge nembang tak takoni, sampean sing ngejob sapa? Pak Sis. Kang Sis Yohan. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Keramian. iya. Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampe nak suara men to, Mbah. Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati iki mau nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa beya, sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis to aja kuwatir. Oh. Mengko mesti diwakili karo Iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis Yohan, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oke, karo lek Mama niku Lucy. lek niku pasti. Nggih. Bener. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih. Nggih. Ya gandeng sing mirsani wis ngenteni sampeyan kabeh. Ya salam-salam kagem sedaya para lenggah nduk niken Iki acarane salindri. napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau kenal jlentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Lah tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni. Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, sehat selalu panjang umurnya, tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, kathah rezekine, awet leh ngomong anak putune, kalih Mbah Sis kalian Uti. Terima kasih banyak. Sudah Pak. Sampun nggih. Lho penontonnya urung didongakne, penontonnya. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming. Karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi sarombonge, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu panjang umur rezeki ingkang Kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, kok sak rombonge ya bakul soto napa piye? sama aja. Oh beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan Nah. mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan panjang umur Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta munggah kaji Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap Niken Salindri. Amin. Ah ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Itu baru. baru. Lek kanggo cah sing disunatne, selamate piye? Selamat menikmati. Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana?
istilah dihitan ki diislamke ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo. Nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan, sekarang dikitan Mas Wisanggeni ya Pak. Terus jelek pamane enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entek nunduk suwi-suwi. Dadi rasa jenengan enek regetane terus di sunat. Wah, piye ya lek nerangne. Ngene Nduk, iki lho ya, wis ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho iki ilmu lho iki. Iki dadi ngene iki ya. Pucuke ijo. Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sik tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dikitan iki, dipotong des iki akhire kan ilang. Lah iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho Nduk malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Ah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggeni itu kelas berapa, Pak? Lah, nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitan iki ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung, kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak? Oh, lho cara anu enek lho, kitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketokno apa nih? Alah mbuh aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke ngalafita sing diketoki jenenge kulup. Mula nang nggen wayang sosok he kulup maju lungguhmu. Piye kabarmu kulup? Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke ngalafita kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya. Paham. Ayo. Wis ta susu lak ngerti dhewe sok nduk kowe. Wis ngerti-ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho. Oh, nggih. Ngono kuwi. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih ta sik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene, aku tak nguyuh diluk ae. Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Halo, Kula dadi dalange. Dalang. Ayo. Oke, nggih. Aku malah seneng. Ya coba kaya apa. Ayo pergi. Dalang tekon pergi ora. Loh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa kok mic kowe? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ra iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Nek kan iso ora ngangge cantolan mic kok semak tablet ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong salah. Kula ndamel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Wah, alon-alon kan. Lah wong wedok pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Iki napa, Pak? Undi-undi. Kena cempala ngono kok ya. Nggih.
Ngapa? Goleki, Pak. Golek apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Samaan. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5. Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok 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 dok. Dok dok ngono kuwi. Nah. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus nek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok-dok omong kae. Ngomong. Heeh, ndang. Ba. Carane nyekel jempol ae, Pak. Hah? Iki lek anek lengkae ning kene iki to. Lah iki terus drijimu lebokno rene. Oh, Mulai pengalaman iso-iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap-siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak. Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, njajal ya apa. Ndodok riyen, Pak. Heeh no. Dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Pokoke golek suluk sing gedhine pokoke. Ya suluk apa arepe kuku sing dupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara itu, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang kara-kara. Isine kang gara-gara. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salidri. Bumi langit gonjang-ganjing. Para bekang kang pratala. Lindu ping 7 sahari. Amap kang jalan idi. Pati hambantusi. Serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajangkang Katrajangkang goro-goro. gara-gara. Awakmu nek iso suluk. Tau kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to, ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya, Niku kan iya. sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya, nggih. Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Dah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. Lah ya aja Pak Degleng tokno aja. Pak Gondo Supono alias Degleng ngono, nggih. Ngono ya omong. Petruk ya omong karo Gareng. Petruke pundi niki Petruk? Heh? Iki Petruk Gareng Bagong. Kudu. Iki menduan iki gedang goreng. Ayo. Sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi. Ah iya ya. Nah, Bagong. Nah, yo. Gong. Ana apa, Reng? Nah, ya. Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. Wah. Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Wah. Ugi Cahya Kuntadi. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak. Ning kene dalange aku. Jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ae aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gedhe, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg ngerti ora. Sing tukang ngedeg niku Kesi kuwi lho.
Ngetekne napa, Pak? Ngetekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyin. Nah. Niki kersane di nyanyekne ditembangne kalih Sinten? Bulusi. Wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lek mau nyeluk ora penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu? Ajan bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah. Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, anake. Niki enten yatra kedap. Enten titipan yatra. Kuwi ngisor rokok iki lho anek. Nah, niki. Niki Napane? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu. Lek alus sih lungguh. Tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki yatrane Bu Bulusi, Bulus. Jan terang. Ngono iki jan lho. Suwira ketemu mangan ngalem ya njaluk kon dulang. Jan kok cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Nah, temani. kuwi. Wis kene. Matur suwun nggih. Angel to, dalang angel to. Angel. Nggih. Iki misalkan kula anu Mas Petro duete kali anu sinden kondang ikan salindri parang Mas Gareng. Niken salindri tasik pipis wau. Wah, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman Mangkupurel nggih. Aku tak sapa eneng jineman Mangkupura. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa. Kula pengen ngerti swantene jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara kok kira sinden bisu. Wau, Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh iya, Bu. Heeh. Bu Bugar. Kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet kalih Bugong. Nggih. Niki bawi. Nggih, bawi. Damel bawi. Nggih, bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumbing kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula. Terus request Mirengake, nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat mek. Yuh, sindekne bawa ngombe kopi. Enak men. Pakane akeh ya, Pak. Oh iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan Heeh, mriki. engko turah akeh tak go mulih. Ayo. Mambiat mayat Belambiangan. Lang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprak buanter tenan lek pas iki. Buanter kayak presiden. Kupingku nganti nging ngono lho. Ayo. Sinden umur 85 bar digetak dalang kok langsung melakune ngene. Adi sare mawon nggih, Bu. Nggih. Sewu. Lah niki semangat ae, semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budak, Bu. Ya. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuhan. Hehehe, kok asu arane suarane. Mboten damel aswarane. Duwen nggih, Bu. Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng
sik Bu. Iki wayang kituke napa mboten, Mbak? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyane iki wis to, bebas. Oke. Iki tambah-tambahan Ibu. Ah iya. Iki kok kaya pelawak. Ki mung sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas ken Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh, nggih, mboten apa. Nggih. Monggo. Gendeng belambiangan nyaram biai jenengan apa Bu? Nuswantara iso ke anu gareng langsung vertigo. Semangat. Banget kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kulan genang wetan sagara. Oh, dalange celutak ora. Gareng areng uyuhe dalang. Ayo. Pak Tuling kok diuyuhi ora entuk. Pak Tuling kok diuyuhi. Nggih. Laran kita ala sangkar. Ayo Mas. Hei, laran kita ala sangkar. Nage-nage. Wah, ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Alah los Pak, los. Lah wis kanggo awakmu wis bebas nduk wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagian. Bagonge separuh sumbing. Mas Bagong nek jenggleng. Apa nek? Lah separuh sumbing iki piye? Suarane piye? Piye-piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemaknya nyo. Ya. Ya ayo Mbok Lukli. Ayo. Ido. Wen, Ayo nyui. aku nek nuwi ora enak-enak no. Wingi mongoke ngonyang nyemang ngono. Wis nyemang yang apik Banyuwangi ngono. Lah iya kuwi lek sumbing jejer Ngamartana piye lho kaya. Adikku iki ngono wae opo. Niki nyanyinya nggih minum. Ora nganggo. Hang kaliwiat belambiangan. Hei, belambangan Bagong deh, enak-enak belambiangan deh. Mumbul Gong. Colot. Siap. Ya mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Ayo. Kok malih mari mboten miteng? Iki anu iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing pindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tenos, tasik tenos. Oh nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambiangan. Non non
Ora Bagong tak pateni. Gumyalare Taman Sari Nuswantara Monggo, Pak. Cahya. Ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa ne? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus Adik gantian. oh ngoten. Ngono. Oke. Dadi enek suasanane sik. Ayo Cano. Cakno.